Urip tansah kudu eling, aja ngaji pumpung elinga tembe mburine. Najan isih ana mesti bakal tuwa, tingkah laku sing sarwa prasaja. Kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling. Kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling. Mesti kudu eling sajroning urip, tansah kudu eling, aja ngaji pumpung elinga tembe mburine. Nadyan isih enom mesti bakal tuwa, tingkah laku sing sarwa prasaja. Kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling. Pak Wito saking Laladan kacangan sawo balung pakel mbok aja seneng alok. Nggih, mengku pitutur menika wong ki aja sok balung pakel ngono. Nggih. Paribasane balong pakel, mbok aja mung gumuyu seneng alok, kurang trep mungguing sesrawungan kang prayoga matine. Sarwa nangka ning saumpama luwih becik guyub rukun amber rasa anggiyak sesenggaan balong pakel ala ala ore. Paribasane balong pakel, mbok aja mung gumuyu seneng alok, kurang trep mungguing sesrawungan kang prayoga matine. Sarwa nangka ning saumpama luwih becik guyub rukun amber rasa anggiyak sesenggaan balong pakel ala ala ore. Monggo Mas Ucep dipun midhangetaken. Pokoke wong nek wis kena asmara wis peteng dedet bosok. Isih nedeng-nedenge to Mas niki. Kadung kena asmara wis peteng dedet. Saben dina mung kelingan lelakonku ana salam, rena wengi sing tak puji kapan bisa aku bisa urip mukti. Aku tansah ngimpi-impi kasembadane panyuwunku iki, nanging aku ora tahan kena godha ing sadalan-dalan. Sapa sing daton kepranan yen to kena godhane asmara. Aku pengen urip mulya kapan bisa ati ora ngoyawara. Nata mulyane keluarga supaya kena kanggo tuladha. Nanging aku ora tahan kena godha ing sadalan-dalan. Sapa sing daton kepranan yen to kena godhane asmara. Aku pengen Supaya kena kanggo